Biasanya truk kan enggak. Oke. Padahal ora anu ya nih, kaya orang tambak pasir Pak sini kan. Oh iya ora iki. Lah iya. Wis selip metu motor selip belakang. Wah. Sing kumpul kan montone udah darurat sih. Ulangane mung dalane Datang. Manang lakor. Wong iki. iki mung dhewe ya. Desik motor iki. Besok untuk ya. Iya. Bisa mengkrek neng kono. Wah. Berarti enten sing anu, enten mobilan sing kembekan. Enten juga ya. Ora sih kumpulan. Ora nang truk tok. Oh, rasin panu le penumpangnya. Oh, penumpangnya. Mobil-mobil. Lagi dulu kan? Dadi iki mapune oleh ning jero tok. Apa nih? Oh, rasin wong ini lagi. Oh, tiange. Anu ningali bareng to. Oh, alah. Wis Lagi. Oke nih Pak. Lagi di Orang melaku ora iso iki.